warisan sing nenek moyang seumur pribakal ilang sing wajib hati-hati sing wajib diposti seni sandiwara duwi warna pimpinan ini kajiwasrine pengurus Ayunda Masa Jawi Witrini Widyawati alamat Desa Santi Kecamatan Losarang Kabupaten Indramayu sedaya saminya seni sesepuh Yuwun Agung Pangapunten Yuwun Jembaran Pangapura Mama tuan rumah sing ditembangi Mama Aji Anwar dewek Mimi tuan rumah kedik sing hormati kanggo Mama Esa kedik sing duwe paribalangap kanggo Bos Yudi putra kedik minangkane bos sayur dewek dilali-lali angger bae ora lali dilelipur ora kelipur sing duwe sinaratani minangkane nok ika dewek mama papai haikale kedik wong kian binong aja lali bae selawase sugeng rawu mamaku bona mamaku mimiku asal masih pada warase kapan bae pasti ketemu maning mamaku mimiku jalan. Mama Kaji Anwar kedik minangkane mama tuan rumah mimi tuan rumah Mama Kaji Anwar ngaturaken matur kesuwun
kanggo bos sayure kedik mamaku mimiku wae kedik kanggo mamae Ica minangkane sing duwe paribalap papaya nandang bos kusin Cirebon girang kanggo bos kocolane kedik minangkane wong gadingan sareng mamae Indah kedik wong gadingan maning sing duwe sinaratani nok ika matur kesuwun mamaku bonan mamaku mimiku ngaturaken matur kesuwun mama papai hai kale kedik matur kesuwun nok ika sing duwe sinartani bos sayur Yudi putra kedik aja lali selawase kanggo papae Zania kedik papae Zania kandul bos sayur eman wong seduluran ora bakal lali bae selawase mimi tuan rumah mimi kaji mama kaji anwang piring abang sing panjunan laya-laya sing kanamene ulani puri sampeyan ing sapa suritip diri du mamaku kanggo mimiku wekdik bos sayur Yudi putra kedik mamae Eca kedik mamae Eca sing duwe paribalap sing eman katon emane sing kelas katon kelas mamaku bona mimiku bapak Zania kandul bos sayur minangkane sing ditembangi bos sayur Yudi putra sing duwe paribalap minangkane mamae Eca nok ikae kedik sing mirengat aja lali mamaku bona mimiku mamae Eca bos sayur Yudi putra aja lamun mimiku sing ora mati sesepuh suka mulia sing ditembangi aja lali bos Dharma Ayu ayae Akila bundae Akila papai Haikal mamai Haikal aduh papai Nanda aja lali selawase mamaku mimiku godhong joar kanggo jamu kenanga campur melati wong sabar awake lemu kadara donya ora digawa mati dodol beton dodole wong sing kraton ngesuk katon sore katon yen wong demen durung kelakon bayangan parep ning pangkon tenimbang ora kelakon bagen sora ora katon mamaku bona mamae Eca sing duwe paribalap bos sayur Yudi putra
balik bapane saniae kedik kandul bos sayure kedik nong ikan ayam ireng sepetarangan kadar ketemu bareng arang-arangan kebo pendek sabawana wong siji sing diganduli ning sapasun jaluk tulung ning sapasun nitipi mamaku mimiku mama Haji Anwar tuan rumah bos tenda biru ajalan mimi tuan rumah sing paling eman mama tuan rumah sing paling sayang mamaku bona mimiku wedi mama tuan rumah mimi tuan rumah aduh mamae Esa sing duwe mari balap dewe ning pribasane bring uri rubuk mengulon nok ikan panas pring wong demen durung kelakon sing duwe sinar tani awan katon bengi rasa wayang demen lamun kula bring
ombak-ombakan pikirannya kaya bingung bos waslam kaya bingung mimi puri bos waslam minangkane wong sukaresmi dewe bos oben matur kesuwun suwun maning bos sayur Yudi Putra eman-emane wong seduluran mamae Eca sing duwe paribalap mamaku kona lali bisalan papai Haikal mamae Haikal aja lopi gawe laponing Nopika sing duwe sinar tani aja lali mama tuan rumah mama Kaji Anwar dewek bos tenda biru mimi tuan rumah ekti jalani baik selawase apane cania ekti tanggul bos sayur ekti mama Esa sing mirengan bos waslangan mimi puri wong sukaresmi mimi puri bos waslam ekti bos oben wong sukaresmi mama Esa ekti bang putri lingkungan sing telik bilang hati-hati waspada sing alon-alon bangirang lerangken wapayu di bos sayur dewe gane sing kari nyawang mandan apa sing lakoni mamaku bonang sing
Malam sejuta puspa, nuansa budaya, gempita pesona sang perkasa, dui warna